kita kelantaran kepada Irga ingkang sampun wonten tengah laut Amerika Latin ya Irga. Selamat malam penonton lewat saking Pak Guru Sambangan, Pak Koli, Pak Adi saking Pak Tun wonten Belubang ya. Pak Koli, Pak Adi saking Pak Tun wonten Belubang tentang ya Sambangan foto. Denok gandolane ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ing lati rasa cintamu sudah pergi tak mengirukan aku lagi. Aduh dino konde lani hati tegane nyulayani. Aduh dik mas dukang majane aku tresno lilakno aku lunga balik semayan atiku wis gak kuat nandang rasa rasa kerenta cintamu sedang beneran aku cuma buat mainan dukang mas jane aku tresno lilakno aku lunga tresno iki dudu mongkanan kabeh mau amarga kanan oh ya sing tak jaluk amung kesadaran mugi Allah paring kasembadan mau ngadem hatiku ben aku mlayu sikile mlayu dan tanggung jawabmu hanya pelasu Adeno aku cinta beneran oh ya pastikan ku buktikan Bapak Siboku akan datang ya ampun Mardika sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan sayang walau di akhir zaman setia hati terlatih anggamku saidengi jagat raya sasana pantang tenes rosatriyane bangsa budi luhur pawukir srareng kita sedaya ringeksa kapribaden kerukunaning
satriyane bangsa budi luar pauken rane kita sadaya renangsa kapribaden karukunan ing sanagri ilang jayane dosa sakya nangling es hatrate setia atita rate jaya